Jadi mau maknane al-mahfuz ku sing dipageri ya wingi keliwat ya meneng bae. Keliwat berarti wingi ya. Meneng bae modele keliwat ya. Dilatih pekang. Di pekan umpamane keliwat ya ngomong. Sedidik tapi kan sampean ora gelem golek dewek. Golek dewek sih kepenak. Ya. Terus macane tazakkaruna ya ojo tazakkaruna. Nanti enggak sesuai dengan wa fihi idghamut ta'i fi dzal. Tazakkaruna ngono mulane. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi 'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masih sama seperti kemarin ya. Ditanyai lagi orang-orang kafir tentang Tuhan yang mereka sembah itu lebih baik mana dengan Allah Maha kemarin dari menciptakan langit, ada lagi nanti yang menunjukkan, memberi petunjuk ya. Ini jajal Gusti Allah ora nyiptakake srengenge upamane. Kan awan jadi keton padang, itu termasuk petunjuke nang kene. Amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahri wa may yursilur riyaha bushran baina yaday rahmatih a ilahum ma'allahi ta'ala Allahu amma yusyrikun. Masih ditanya lagi, amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa may yarzuqukum minas samaa'i wal ardh a ilahum ma'allah qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Amman anata atawa utawi zat ya. Yahdikum kang nuduhake sapa man kum ing sira kabeh. Yahdikum kang nuduhake sapa man kum ing sira kabeh yursyidukum arsyada yursyidu tegese nuduhake sapa man kum ing sira kabeh ila maqasidikum maring pira-pira tujuanira kabeh. Artinya apa sing disejo sira kabeh sama ya. Ya mesti jawabane sing luwih apik ya. Mesti cara wong kafir ya yang mereka sembah. Tapi kita pasti tahu. Tapi ketika nanti mereka dipojokkan dengan pertanyaan yang mereka sudah nggak bisa jawab lagi, ya, karena harus ada argumen, Nuduhake fi dzulumatil barri ing dalam pira-pira petenge apa? Petenge daratan wal bahri lan lautan bin nujumi kelawan pira-pira lintang nek bengi. Bumi ini kalau tanpa bintang di malam hari ya gelap sih, tapi sekarang gambaran gelap itu sudah lumayan enggak begitu terfikir karena sudah ada listriknya saya padang-padangnya pol. Lailan ing dalam waktu bengi ketika malam ada bintang. Wa bi alamatil ardi lan kelawan pira-pira tandane bumi naharon ing dalem awan rino cara wong wetan. Waman lan zat yaiku Gusti Allah jane padha karo man sing yahdikum yursilu kang ngeculake atau ngirim bisa sapa man aryaha ing pira-pira angin. Kita tiba-tiba terhempas, bukan terhempas yang keras, bukan kena hempasan, kena hembusan angin. Busron hale dadi bebungah. Ih, segering ngono kan biasane. Ya, nangon rasa, ora mesti kita nek kenang angin terus datang ngomong ya ora. Secara rasa itu pasti kita bisa merasakan kita seneng. Baina yaday rahmatihi
ing dalem antarane ngarepe rahmate man. Maksude ayqudamal matari tegese ing dalem ngarepe udan. Ya. Sepoi-sepoi rasane nek kita kena hembusan angin. Ya, kena hembusan angin. Apalagi habis turun hujan, seger wis adem, ya kena angin. Itu jelas pasti lebih baik Tuhan yang memberi petunjuk tadi dan Tuhan atau Allah yang mengirimkan angin. Ailahun, tindakan-tindakan memberi petunjuk, aweh padang, ngeculke angin, iku apa ana peran serta selain Allah? Ailahun, ana ta utawi pangeran iku ma'allahi sartane Gusti Allah? Mesti ora. Mereka kalau ditanya yang itu bingung. Apa ada peran serta? Ya, dari tadi adanya memberi petunjuk, aweh padang, ngirim angin. Ada peran serta selain Allah? Bingung jawabnya. Ta'ala. Rasa dijawab wis Kanjeng Nabi ngendikake wae ta'ala maha luhur sapa Allah Gusti Allah amma saking apa wae yusyrikuna kang padha nyekuthake sapa kufar. Ya. Bihi kelawan Allah nyekuthake ghairahu ing liyane Gusti Allah. Sing otomatis nek dibantah langsung kanthi ta'alallahu amma yusyrikun. Ora perlu sing jenenge Gusti Allah bantuan maring makhluke, maring apa sing mbok sekuthoke juga enggak perlu. Ya, otomatis Gusti Allah itu qiyamuhu binafsihi, semuanya itu tidak ada kebutuhan. Ya, tidak ihtiyajuhu li ghairihi. Ya, ditanya kembali aman. Ya. Atau utawi zat yabda'u kang memulai atau ngawiti sapa man. Al khalqa ing penciptaan fil arhami ing dalam pira-pira rahim. Sing mestine jawabane mesti luwe bagus zat sing bisa nggawe kawitan penciptaan nang rahim. Ya, sing terusé kan amma yabdul khalqa khairun, ya khairun padha karo sing nang ngarep kae aman khalaqas samawati wal ard khairun, ya amma yusyrikun. Sama ini juga sama fil arhami dalam pira-pira rahim min nutfatin saking sperma. Summa yu'idu nuli balekake sapa man hu ing al khalaq ba'dal mauti ing dalem sawise mati. Dan itu kembali lagi nantinya dari proses yang kalau nenek moyang kita dari tanah, tapi kalau keturunan berikutnya sudah melalui proses menikah, terus ya berhubungan itu, terus dari pembuahan sperma terhadap indung telur jadi menungso, ya jadi menungso. Lalu nanti kembali lagi mengalami kematian, hancur lagi, rusak meneh, kecuali hamba-hamba sing diwehi keutamaan keistimewaan Gusti Allah jasate wutuh, kecuali itu, ya. Wa illam tak tarifu, senajan ora ngakoni sapa sira kabeh, ya. Senajan wong kafir iku maksudnya tidak mengakui adanya nanti semua makhluk akan dikembalikan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang ngakoni bil i'adati kelawan dibalekake liqiyamil barahini krana jumenenge pira-pira dalil alaiha ing atase i'adah, ya. Jadi kalau orang-orang kafir itu sukanya kalau dalil itu yang jelas harus masuk akal. Harus masuk akal dan kalau bisa dilihat oleh mata. Ngono. Ya. Ada
profesor berarti S3 ya. S3. Ya. Bilang ke orang-orang biasa yang dia menggunakan logika. Tuhan kamu bisa dilihat? Tidak. Tuhan kamu bisa dipegang? Tidak. Tuhan kamu bisa dirasakan? Tidak. Oh, berarti kamu nggak punya Tuhan berarti. Lah kok bisa? Menurut sains yang namanya menurut sains ya, sesuatu yang tidak bisa dirasakan, tidak bisa diraba, tidak bisa dilihat itu namanya tidak ada. Berarti kamu nggak punya Tuhan. Oh kayak gitu ya Pak. Manut baik ya. Akhirnya yang kecil nanya, Pak itu ucapan Anda itu dari mana? Ya dari pikiran saya toh. Lah pikiran Bapak bisa dilihat? Tidak. Bisa dirasakan? Tidak juga. Nah terus bisa diraba? Enggak. Berarti Bapak juga nggak punya pikiran dong. Diwalik. Jadi nggak semua yang tidak bisa dilihat itu nggak ada loh maksudnya. Tadi kayaknya pinter ya. Lah iya, jadi ini kalau pinter diwalik takone. Itu kok bisa Anda bisa menyampaikan seperti itu dari mana? Ya dari pikiran saya toh. Oh, lah pikiran Anda bisa dilihat? Enggak. Bisa dipegang? Enggak. Bisa dirasakan? Enggak juga. Berarti Bapak enggak punya pikiran. Ngomong dewek dibantah dewek akhirnya padha karo ngono itu. Ya. Jawaban anak mau ya kata Bapak menurut sains sesuatu yang tidak bisa dilihat, tidak bisa didapat, tidak bisa dirasakan itu berarti tidak ada, berarti Bapak tidak punya pikiran ngono. Ya. Iku model wong kafir ngono iku senenge apa? Kudu dalil bukti sing keton bisa dilihat, modelnya ngono. Jadi mereka enggak mengakui adanya nanti kita dikembalikan lagi kepada kondisi menungso meneh ngono wis hancur ujare suwe selesai. Padahal nanti kita akan dikembalikan lagi ya sebagai nantinya bentuk pertanggungjawaban kita selama hidup di dunia jadi bentuk utuh meneh ngono. Waman lan zat yarzuqukum ngatof mengman yabda'u kang paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh minas sama isanging langit awa rezeki bil matari kelawan udan minas sama wal ardi lan bumi bin nabati kelawan tetukulan ya. Apakah zat yang menciptakan makhluk dan zat yang memberi rezeki kalian dari langit maupun dari bumi itu lebih baik ngono daripada apa yang kalian sekutukan kepadanya? Ya rahmukallah. Logikanya apa jawabannya? Nek cara mengkono ya lebih baik apa? Tuhan yang mereka sembah ujare. Tapi kena wis tak omongke mereka akan terpojok dengan pertanyaan yang dilontarkan kepada mereka, a ilahun ma'allah. Nah, coba apa mereka bisa meyakinkan kalau Tuhan mereka itu lebih baik? Coba a ilahun ana ta utawi pangeran iku ma'allahi sartane Gusti Allah. Coba mungkin saja yang kalian sekutukan kepada Allah apa ikut membantu adanya membuat awal dulu. Mereka ditanya kayak gitu bingung. Orang ngerti, ngarang berarti. Atau mungkin yang memberi rezeki dari langit maupun dari bumi. Coba Tuhan yang kalian sekutukan kepada Allah, apa ya melakukan itu jajal? Ayo. Ya bingung, bisa jawab. Tuh, mereka terpojok akan pertanyaan itu, wis bingung. La yaf'alu jelas cara dijawab la yaf'alu tegese ora bisa nglakoni sapa ilahun mimma saking barang zukira kang wis den tutur apa ma illallahu kejaba Gusti Allah. Dan yang bisa melakukan itu hanya Allah saja, tidak ada peran serta dari yang lain. Wala ilaha lan ora pangeran iku maujud mahu sartane Gusti Allah. Ya umpama kalian tetap ngeyel, tetap bersikukuh mengakui bahwa kalian yang benar, qul dawa sira ya Muhammadu he Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih dibuka kesempatan untuk istilahnya memberikan hujah yang lain yang sekira mungkin bisa memenangkan pendapat mereka.
Jadi Islam membuka lebar istilah orang pokoknya yang benar ndak diberi kesempatan untuk membantah, ndak sama sekali. Modele Islam itu adil temenan ya. Hatu nekakno sira kabeh burhanakum ing dalil lira kabeh. Ya sudah, coba mana bukti ya atas pendapat kalian yang kalian anggap Tuhan kalianlah yang lebih baik. Maknanya apa? Hujjatakum tegese hujjat atau argumen ira kabeh. In kuntum lamun ana sira kabeh iku shadiqina padha bener kabeh. Ya. Jadi yang terbaik yang seperti itu caranya. Kalau kita mungkin mengakui pendapat kita benar, kita sudah menyampaikan hujah, beri mereka kesempatan untuk memberikan hujah juga sebagai penguat pendapat mereka. Ojo terus ora diwe kesempatan, nggak bisa seperti itu, ndak adil namanya. Ya, nanti akan kelihatan sendiri mana yang benar dan mana yang salah. Ora usah khawatir. Ya. Wis pokoke nang ndi wae sing jenenge kemenangan atau kebenaran pasti akan menang gampangan. Dimanapun itu. Walaupun mungkin agak tertunda waktunya, tapi selamanya yang namanya kebenaran pasti akan menang. Itu pasti itu. Ya, meng kadang tertunda, wong kadang ana sing duwe duit sih. Contoh sing jenenge sering kejadian kan biasanya wong sing sengsara biasanya apa? Ya mergo ora duwe biaya singgo belani, orang duwe singgo bayar pembela ngono. Akhirnya sing duwe duit bisa bayar pembela sing menang, tapi pada akhirnya kan kebongkar juga, biasanya ngono ya, terbongkar. Banyaklah kasus-kasus yang mungkin kita pernah lihat di media massa atau mungkin di sekitar kita sendiri kita pernah lihat. Iku biasane sing jenenge umpamane kebenaran tidak menang itu pasti cuma sifatnya tertunda saja ya. Pada akhirnya nanti kebenaran pasti akan menang. Itu mesti. Gak usah khawatir, mulane sampean nek umpamane bener-bener pancen bener, ada dalilnya juga, ada buktinya juga, kalian jangan mundur, pantang untuk mundur pokoknya. Berusaha terus ya. Qul la ya'lamu ma fis samawati wal ardil ghaiba illallah wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Ya, kalau di Al-Qur'an kita yang mungkin biasa membaca Al-Qur'an itu tahu bacaan aslinya di Al-Qur'an. Baliddaraka ilmuhum fil akhirah. Tapi kalau di sini kan lagi ngomentari bacaan iddaroka itu juga boleh dibaca secara bacaan qiraah sab'ah. Bal adroka boleh. Ngono tulisannya sing iki kan bal adroka disit apa iddaroka. Adroka mbok. Nah ya seperti itu. Ya. Jadi qiraah sab'ahnya yang diambil kata adroka itu. Bal adraka ilmuhum fil akhirati bal hum fi syakkim minha bal adraka ilmuhum fil akhirati bal hum fi syakkim minha bal hum minha amun. Ya, nek bisa tasrif yang kone ngerti. Adraka diikutkan azan af'ala iddaroka ya, idtaroka asline ya. Qul dawa sira kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yarhamukallah, la ya'lamu ora ngerti sapa man wong bisa makhluk ngono bae lebih luas. Fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit, wal ardilan bumi bayane. Ini menerangkan tentang penduduk yang ada di langit, termasuk minal malaikati nyatane pira-pira malaikat. Nah penduduk nang bumi wan nasilan menungso ngono. Bayania keterangan dari man fis sama
ya, man fis sama minal malaika, man fil ard annas, ngono. Ora ngerti al ghaiba ing perkara gaib, ai ma tegese perkara ghaba kang samar apa ma anhum saking man fis samawat. Illallah ai lakinnallaha kejaba Gusti Allah. Ya. Maksudnya piye ya'lamu tegese pirsa sapa Gusti Allah ing ghaib. Ini namanya istisna munqati bukan muttasil. Ya. Kalau istisna muttasil nanti repot ndak bener. Mergo Gusti Allah nek mbok anggap sebagai zat yang ada di langit juga salah, ngono. Ya. Salah. Gusti Allah kan ndak membutuhkan tempat, ruang nggak butuh. Ya. Kenapa? Ya. Kenapa kok kalau kita menyebut Allah kadang mengduwur? Kenapa coba? Ayo. Kenapa? Ayo. Kenapa kalau kita lagi membicarakan Allah, Allah yang Maha Esa kan biasa letak mengduwur. Kenapa coba? Ya, itu biasanya kalau orang-orang menunjukkan sesuatu yang mereka nggak tahu yang sebenarnya itu biasanya mengarahkan ke atas. Biasanya ngono. Ya. Contoh upamane alam kubur itu sebenarnya di mana coba? Mulane cara wong Kristen tapi ya cara wong Kristen kembali ke mengduwur tetap. Sebenarnya mereka nggak tahu yang sebenarnya. Ya. Wong Islam juga sama nek ngomong ke muga-muga kita ngesuk nang akhirat. Kadang akhirat tuh ngerti be orang di tempat. Enak-enaknya kena mengduwur. Ya, biasanya hal-hal yang kita nggak tahu pastinya itu biasanya mengarahkannya ke atas. Bukannya kita menganggap Allah itu ada di langit, enggak. Mulane iki diarani istisna apa? Munqati antara man fis samawati wal ard itu mengecualikan Allah. Istisnae munqati bukan muttasil. Wa mayasyuruna lan ora padha weruh, ora padha ngerti, ora padha menyadari sapa kufar Mekah. Kufaru Makkah tegese pira-pira wong kafire Mekah ka ghairihim kaya liyane kufar Mekah. Ya, mereka enggak menyadari bahwa yang mengetahui hal gaib itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Semua makhluk tidak ada yang tahu, baik itu yang menempat di langit, baik itu yang menempat di bumi. Ya, hal-hal yang gaib. Ya kaya mau tak kandhake, jajal sampean ngerti sing jenenge alam barzakh iku nang ndi jajal? Ndak tahu. Wong gaib. Ya, swarga nang ndi jajal? Enggak tahu. Ya, enggak tahu. Alam malakut ya enggak tahu, ada serang ngerti kabeh, ya. Karena memang itu hanya Allah saja yang tahu, ya. Ayyana yub'atsuna. Ayyana bimakna waqta nang kene, tapi cara komentar syarah nang kene ayyana maknane jane sing paling pas ngono dudu waqta. Tapi ayyana bimakna matang, ya. Ora bimakna apa? Waqta tapi matang anggone. Mata yub'atsuna nek cara pensyarah iki. Iku nang tafsir Hasyiatus Shawi iki lho, nang Hasyiatus Shawi, ya. Nang Shawine. Nang kene taung kita nganggep tafsir Jalalain ya pendapat tafsir Jalalain memang sing jenenge kata ayana nang kene nganggo maknane waqta. Berarti ayana yub'atsuna ing dalem wektune dibangkitake. Ing dalem wektune dibangkitake sapa kufar Mekah. Maknane waqta yub'atsuna ing dalem wektune dibangkitake sapa kufar Mekah. Ya. Dadi waqta diidhofake mung jumlah yub'atsuna. Bal adraka ana ta. Lho nek orang ngaji tafsir kan dadine ora ngerti. Ternyata biasanya nek bal kan kita maknane balik. Bukan, ini bal yang bermakna hal. Utawi bal iku bermakna hal kelawan nganggo maknane lafal hal. Berarti maknane bal adraka ana ta, ya. Metuki atau nemoni. Utawi lafal adraka iku waznu akroma, wazane akroma, af'ala iku akroma padha karo iku.
ya. Adroka akrama kembar af'ala. Wa fi qiraatin lan iku kesebut ing dalam bacaan ukhra kang weneh iddaroka utawi iddaroka. Ya, sesuai dengan Al-Qur'an yang kita gunakan, memang tulisannya baliddaroka ilmuhum fil akhirah. Ya. Prosesnya berarti bitasdi prosesnya. Bacaannya bitasdi didali kelawan nasdid dali. Baliddaroka ilmuhum fil akhirah. Asline siapa? Wa asluhu utai asline iddaroka iku tadaroka. Iddaroka kok asline tadaroka. Ya ngasuk nek ngaji sorop nang kelane kayane ketemu mbok. Kelane ana apa ya? Ya apa ora mbok. Durung tekan tapi mukadimah. Iku wis mbungku maknani ya. Lah prosesnya piye kok bisa tadaroka dadi iddaroka? Iki komentar lafal tadaroka dadi apa? Iddaroka. Prosesnya ubdilat diganti apa ata uta diganti dalan ing dal. Tae diganti dal. Tak sing arep iku tadaroka kamu kono. Tae lah iku tak sing arep dek iku diganti dal. Bariku wa udghimat lan den idghamake apa dal fidali ing dalam dal. Wong tak wis dadi dal kan berarti dale loro. Lah dal karo dal diidghamke dadi siji. Ngono. Ana huruf nang arep dhewek tasdidan nang elwan bok. Jajal. Ndak bisa bunyi. Maka terus wajtulibat lan ditarik apa hamzatul wasli hamzah wasal. Nek ana hamzah wasal kan bisa diwaca iddaroka. Hamzah wasal sing paling populer bacaane kasra, paling akeh sih ya, paling akeh. Jadi iddaroka asluhu tadaroka. Sayangnya nang kene tidak disebutkan secara detail alasan daripada tadaroka miki terus dadi iddaroka, cuma istilah tae pokoke diganti dal, bariku dal ditokake maring dal. Kenapa seperti itu ngono loh. Kenapa kok bisa tak diganti dal? Ai balagha maknane tegese tumeka walahiqa lan ya nusuli au tataba'a atau apa terus menerus wa talahaqa maknane kembar iku dadi siji kena balagha lahiqa tataba'a talahaqa silakan ya karena ini cuma pilihan kata tapi sebenarnya satu pengertian mana balagha tumeka nek tumeka mesti ku lahiqa kepethuk mesti wong jenenge tumeka mosok ora kepethuk au tataba'a atau terus menerus atau apa tumpo-tumpo bisa talahaqa ya kepethuk saka lahiqa diikutkan dengan tafa'ala dadi talahaqa iku maknane adroka lho maksude bisa milih sampean milih salah siji bal adroka maknane apa balik tumeka kenging bal adroka maknane apa lahiqa kepethuk kenging bal adroka maknane tataba kenging ngono iku maksude pilihane tafsirane bal adroka maknane apa talahaqa kenging. Bingung Noris? Bingung ora? Dan bingung ora Dan? Rambok lho paling sithik. Apa ilmuhum? Ngilmune kufar Mekah fil akhirati dalam akhirat. Ya. Apa tuk gampangane ngilmune wong kafir iku nanggon masalah akhirat ora. Biha tegese ing dalam akhirat. Ya. Sing akhirnya mereka beralih topik gampangane lah wis keton kalah sih akhirnya mereka beralih topik menanyakan tentang kapan tekani kiamat ini jenenge beralih topik ya wis kadung kalah ya. Hujah mereka juga sudah jelas-jelas kalah kayak tadi ketika ditanya apa ada peran serta dari mungkin Tuhan kalian contoh ya mengadakan penciptaan manusia di rahim coba ada enggak pernah enggak kalian tahu berhala kalian mungkin ya bantu kayak piye carane ndadekke janin nang jero rahim pernah apa ora
Wong sing jenenge Hubal, Lata, Uzza, Manat iku kabeh mung meneng bae. Wong dijotos ben meneng bae kok jere kok apa? Bantu ndadekke makhluk nang jero ra mungkin mboten. Nah, mereka kan tahu sendiri kondisi Tuhan mereka itu ndak kemana-mana. Ya ora percaya, ya iku contoh gampangane kaya umpamane Tuhane wong Kristen ngono. Ya ndak kemana-mana, tetap di gereja terus ora dolan-dolan. Ya, ora dolan-dolan. Tapi genah sekali lagi masalah hidayah iku sekang pangeran ono angel kabeh ngono iku. Ya, terus akhirnya ganti topik wis kalah sih. Nah, biasanya wong nek kalah iku ndadak nyelentah mengendi ngono. Hatta sa'alu sehingga padha takon sapa kufar Mekah an waqti maji'iha saking wektu tekane as-saah. Akhire ngono iku. Ya. Ganti topik. Ya laisa orana apa al-amru perkarane laisa orana apa al-amru perkarane iku kadzalika kaya mengkono-mengkono apa mau balidaro ka ilmum fil akhirah ya. Jadi mereka istilah cuma ngarang ngono jane ya. Ngarang terus topike pindah meng nakoke tentang kiamat. Iki jenenge ra jawab kowe sih ngeles saja ya wong kafir iku lho. Ngeles saja wong lagi jajal untuk pembuktian mana hujah kamu. Datangkan hujah kamu, coba argumen kamu seperti apa. Ya. Apa kok bener-bener ngerti? Oh, ngarang itu. Balhum balik utai kufar Mekah iku fi syakkin ing dalam keraguan-raguan. Makanya sering kan saya ceritakan bahwa orang-orang yang mempelajari agama mereka sampai tuntas dan mencoba mempelajari agama Islam otomatis akan goyah pikirannya. Mesti terus mlebu Islam akeh buktine, ya. Rata-rata sing padha mlebu Islam iku penggedene wong non muslim apa wong receh-receh wong non muslim ya. Paling akeh malah penggede, ya. Itu paling banyak ya karena mereka terus jadi yakinnya luwih kuat. Iya ya lah iya umpama Yesus disebut Tuhan nah Tuhannya bapaknya Yesus sih siapa terus kan aneh ya. Mereka pasti mikir lah ana-ana Tuhan kok ada tanggal lahirin itu kan ulang tahun bareng mbok. Nek wis ulang tahun mestine nggawe surat undangan ayo padha nekani ulang tahun Tuhan enggak ora enak kabeh mbok akhire ya. Tapi wong kena urung oleh hidayah ya anu angel. Tapi sing jelas ya ketika mereka mau mempelajari tentang Islam mereka akan menyadari bahwa Tuhan yang mereka sembah adalah salah ya. Pikirannya otomatis goyah otomatis ya. Balhum balik utai kufar Mekah iku fi syakin tetep ing dalam keraguan-raguan minha iku fi syakin tetep ing dalam keraguan-raguan minha saking as-saah apa ya minha saking as-saah kata-kata lho bahasa wis mereka kalah hujah mereka ganti topik wis lah jajal kapan sih tekane kiamat jane mereka sendiri kan sudah ndak yakin adanya kiamat wong hari dibangkitkan saja juga nggak yakin. Mereka bertanya itu sekedar istilah apa istilah nggo alasan ngelese lah nggak alasan ngelese kadung wis kalah hujahe akhirnya keton men kon darani wis mantan yakin ya. Terus ada kata takon tentang kiamat kapan tekane jane mereka masih jelas ragu-ragu mergo apa mergo karo hari dibangkitkane menungso juga isih ragu-ragu mereka nggak yakin malah nggak mempercayai kan tadi dikatakan ya mereka nggak mempercayai adanya yang ada atau dikembalikannya manusia ke Allah Subhanahu wa taala ngesuk ya. Minha sanging as-saah balhum balik utawi kufar Mekah minha saking akhirat iku amuna ya wuta kabeh buta mereka ndak tahu sama sekali. Ana wong kafir gampangane kok ngerti tentang akhirat ora ya. Amun itu diambil dari
amiyal qalbu. Maknane apa? Amiyawuta opal qalbu ati. Atine mereka sudah buta ya. Tadi di hari pembangkitan juga sudah enggak percaya, enggak yakin ya. Wa huwa utawi kata amun iku ablaghu luwih baligh ya, lebih tinggi derajate ya. Kata ini lebih tepat gampangane. Luwih baligh, lebih mengena mimma tinimbang barang atau kata-kata qablau kang tetep ing dalem sadurunge amun ya. Syak dengan amun itu lebih baligh amun. Memang hatinya benar-benar buta ya, buta. Wal aslu utai asline amun iku amiyun. Amiyun. Sing wis biasa ngeklal yang ngerti ustuzqilat. Amun aslu amiyun. Proses elale dadi amun ustuzqilat, dianggap abot apa adzammatu dhammah alal ya'i ing atase ya. Karena dianggap berat, ini kan ada alasannya enak. Fanuqilat mongko dipindah apa dhammah, dipindah ilal mimi maring mim, tapi ba'da halfi kasratiha ing dalem sause buang kasroe, ing dalem sause buang kasroe mim. Setelah kasronya mim dibuang kan berarti harokatnya kosong. Lalu tadi dhammah yang ada di ya karena dianggap berat digeser ke mim ya. Jadi kan amwiuna ngono, amwiuna ya. Terus jenenge ketemu huruf loro mati terus dibuang ya proses iku ora diomongke ya. Cuma sampai lah umpamane amiyuna dianggap berat dhammahnya ya. Dhammahnya alal ya mestine kan terus digeser tok ya isih ya. Dadi isih ana ya. Mulane unine dadine amwiuna. Jenenge iltiqa'us sakinen. Iltiqa'us sakinen itu menyebabkan salah satu harus dibuang. Sing dibuang yae sing miki wis kadung mengalami proses iklal. Biasanya nang iklal lafal yang sudah mengalami iklal yaitu diiklal lagi. Ora ganti liyane, ora wawune sing dibuang enggak. Ya. Kasrohnya sudah dibuang. Yang ada di mim dibuang kan kosong. Digeser harokat dhammah iku sing nanggon ya. Kan ya kosong wawu mati juga, berarti ya kosong harokat tegese ya mati wawu mati, jenenge iltiqaus sakinen. Lah iltiqaus sakinen terus dibuang ya sing wis kadung mengalami iklal. Sumahul ifatil ya'u daf'an lil iltiqais sakinen ini fasara amuna. Iku tambahane kudune ngono jane. Ya, jane tapi nang kene maklum lah nek iltiqaus sakinen mesti dibuang salah sijine iku mesti. Ya. Bahasa elale summa hudzifatil ya'u daf'an lil tiqais sakinaini. Bingung, Mbok? Ya bingung, ya. Belajar elal mulane. Susu lawas, ya. Susu lawas. Men pas iki sis titik. Wa qala alladzina kafaru a idza kunna turaban wa abauna a inna lamukhrajun. Ya, dipaske walikan lah. Wa qala lan ngucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina edzon hale maneh orang-orang yang kufur ngomong lagi. Ya, orang-orang yang kufur-kufur apa fi ingkaril ba'si ing dalam ngingkari dina ba'ats, dina dibangkitke saking kubur. Ya umpamane gayane ngono. A idza kunna turaban. Ana ta tetkalane ana kita. Iku turaban lemah. Wa abauna lan pira-pira bapak-bapak kita atau nenek moyang kita. A inna ana ta sak temene kita iku la mukhrajuna yakti ditokke kabeh minal kuburi sanging kubur ya. Sing jarene laqad wa'idna lan demi yakti teman-teman dijanjeni kita hadza ing iki apa iki ditokke sangka kubur maksude. Nahnu ya kita
wa abauna lan pira-pira nenek moyang kita. Min qablu saking sadurunge wa idna. In hadza ora utawi iki dibangkitke saking kubur jane. Ai ma hadza maknane in nafi, ai ma hadza tegese ora utawi iki cerita-cerita sing diomongke kena ora ana iku illa asatirul awwalina kejaba pira-pira cerita nglombone ya, cerita nglombone wong dhisik ya, dongenge lah. Utawi lafal asatir iku jam'u usduratin, jamake mufrad usdurah bidhammi lho nggih, usdurah ai ma tegese barang satara sing apa jenenge terceritakan apa ma minal kizbi nyatane goro sing teromongkan lah. Nah, satara sing asline garis ora ndak, tapi ya istilah diomongke diceritakan. Ya. Wong kafir sing ingkar karo dina ba'ats wis upamane kita ngasuk wis dadi lemah jajal wis. Apa yang ngesuk kita kabar ditokke sekang kuburan akan dibangkitkan. Sing jere kita dijanjeni ngono jajal. Hah? Ala paling ku cerita bohong, ceritane wong biyen, dongengnya orang-orang dulu, ya. Wong anu jenenge be anu ora percaya kepriye meneh. Kalau sudah didasari tidak percaya, ya nggak mungkin akan membenarkan. Disampaikan hujah apapun pasti mereka tidak akan percaya. Ya. Qul siru fil ardi wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim.